Adegan siji ing kelas. Ing sawijining dina ana murid anyar, tepate ing kelas 12, jenenge Aldo. Pindahan saka desa menyang kutha gedhe. Nanging ing kelas kasebut dheweke dibully karo kanca kelas, yaiku Kelvin. Dheweke anake wong sugih nanging nakal lan jomblo. Dheweke duweni kanca yaiku Clara lan Sari. Kenalake jenengku Aldo, aku pindahan saka desa. Amarga mutusake sawise lulus sekolah bakal kerja ing kutha. Sajroné pelajaran, Ali nututake kanthi apik, malah dheweke aktif mangsuli pitakon saka guru. Bel istirahat bumi, tertondo swaya istirahat. Nanging guru menehi tugas sing kudu rampung sadurunge ganti mapel. Lo nggak tahu jelas sisi sama ini. Kejaba kuwi nalika Aldo jelaske materi marang Clara lan Jalin. Kelvin sing lagi sibuk dolan HP, nyawa wong telu iku lagi sinis. Amarga krasa risih lan rame banget, banjur ngadeg saka kursine karo pasuryan jengkel. Loh kok kayak ngono sih? Bukannya ini kudu di Coba ngelakuin nanti. tapi Sementara gak wes gak nolak maksudnya. tuh bercanda yo, bercanda ini mangin. Kelvin seneng terkenal loro kancane iku. Clara lan Jalin seneng kekancan karo Kelvin amarga Kelvin seneng naraktir. Itu semua dulu. Sabar, itu kurang dikit. Wah, nomor. Mungkin kondungan si Ake sisa koyak-koyak terus. Sekarang dulu. Saya kalau mau belum cilik kak. Kalau beli apa gitu? Ini kok bakal balik Orang lagi yo. Halo, assalamualaikum Pak. Enten apa telepon? Waalaikumsalam. Bapak ini ngandani, pasal kaget ya. Iya Pak, ngandani apa? Perusahaan bapak malu juga, saya bapak lu seorang kedua kali bapak orang yang seperti itu bisa ini. Pak. Terus kula dadi apa lek mboten sang? Dunia dua ekonomi ibu lalu bapak ngomong. Waduh Pak,
Tak ada yang boleh lah ini bakalan juga. Apa sih kok kayak banget? Apa-apa lah, iso ae wi. Aku mari dijemput bapakku di kabari lah. Nah, dibangkut terus kalau aku gak iso ngekei aku. Aku yo gak iso apa-apa maneh. Makanya tak bilang aku wis tau ngomong, wis bisa jadi akeh. Kelompok 3. Bisa jadi sapa tabungan. Yo liburan ya aku gak keluar nama. Ya, kelompok 1 jangan bila diterima. Iya wis aja sungkan-sungkan karo aku yen awakmu pengen tuku jajan rokok iki tak kei duwite. Begini, dan rezeki kamu Babiyo.